Ora nyambung yo. Jalan semen Mbak becak. Kayak nyambung kan. Cengkak sama. Men lapo ya nek bendinone. Hah? Bendinone lapo? Enggak apa-apa mampir. Kemana? Ngono ngeten golek opo ngono. Hah? Golek opo? Golek sing gak kangge. Kok gak kanggo? Duit. Iya. Rondo gak kan. Sore do mana? Oh, ting kececer. Aman tak anjing. Main gak rokokan kan? Ketemu iki aku rokokan kok. Aku ini nawani yo. Oh, nawani amo. Wegah. Ledekan tege opo? Kayak aku. Hah? Ledekane sampe. Ngomong sing duwe. Sopo? Bagus. Lah kok sampeane sing gawe? Kapan? Iso lah. Ngereso. Biasanya nggawa tutuk bongkaran, nggawa kayu, nggawa triplek, nggawa kerdus. Tege opo ngono? Jobong. Lho, Pawon. Iki lho. Ki Pak Jum sing gawe pawon lah. Enggak. Gawe opo? Gawe rok. Tak kira sono pawone ya nek ngomong. Oh, ono apa oh? Makane golek kayu. Oh, kayu bendina teko. Ngene iki ngurup terus. Gawe opo? Oh, Gawe opo? enggak ge apa jegeat. Ya mamamu ya. Lek ngobong kayu ge apa? Ngono ae. Can. Hah? Gawe cenil. Dia mah Iya, dong, Mak. kadang yo kiat kadang godhog banyu. Enggak godhog wedang, godhog banyu. Ada kopi. Kono kene. Aduh, Waduh. kurang rona gini. Ben YouTube ya. lah wis tak tutupi ngono ya. Enggak anu nih. Lek sukses kono apakno iki. Jare tukokno klambi. Rambi putih, Ono tali. ana taline, Wong gede. ana beline. Sono ae amane. Sengaja lho. Seru apa sih? Andane wong njopo ono anu. Timbane saken iki, saken. Masine mek. Saken tae. Iki kon gambar kon rekam ah. Iya.